wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Mustaqim rahimakumullah. Monggo pada kesempatan yang baik ini kita muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sebab kanthi lantaran nikmat taufik hidayah saha inayahipun kita saged makempal wonten majelis menika kanthi sehat wal afiat. Shalawat ugi salam mugi katur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya benjang wonten yaumil qiyamah pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika tasih nglajengaken hadis nomor kalih kitab Arba'in Nawawi, pembahasan tentang ihsan. Qala fa akhbirni anil ihsan. Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya Rasulullah, mugi panjenengan kersa nyritake marang ingsun apa ingkang dipun sebut ihsan. Kanjeng Nabi dawuh ingkang dipun sebut ihsan nggih menika panjenengan menyembah Gusti Allah kaya-kaya panjenengan mirsani Gusti Allah. Lamun panjenengan boten saged mekaten, kaya-kaya Gusti Allah mirsani marang panjenengan. Nah, dados pembahasan wonten hadis angka kalih menika ingkang nomor 3 kaitanipun kalih ihsan. Nah, apa itu ihsan? Ihsan adalah beribadah. Ihsan adalah menyembah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Jadi kalimat seakan-akan niku dadi kata kunci. Karena Bapak Ibu, kula jenengan mboten pikantuk meyakini bisa melihat Allah dengan mata kepala. Endi ana wong kok ngaku utawa cerita nek dheweke kuwi tau genah Gusti Allah kanthi visual, kanthi mata kepala langsung, maka kita katakan bahwa dia bohong. Nggih, dados Bapak Ibu, Gusti Allah tidak mungkin dilihat dengan mata kepala. Ndak bisa. Di muka bumi ini ndak bisa. Nabi Musa niku kurang dhuwur napa? Rasul ulul azmi, termasuk 5 rasul yang hebat pilihan. Suatu saat beliau minta kepada Allah, ya Allah, saya pengen melihat engkau dengan mata kepala saya sendiri ya Allah. Lalu Allah menyampaikan, wahai Musa, ungdur ilal jabal, lihat ke gunung itu. Fa idastaqama makanahu fasawfa tarani. Kalau kamu lihat gunung itu masih di tempatnya, maka kamu bisa melihatku. Terus falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa khara Musa sha'iqa. Ketika Allah menampakkan dirinya pada gunung, gunung langsung hancur lebur. Dan Nabi Musa pingsan, semaput. Ketika dia sadar, kemudian dia mengatakan, "Ya Allah, saya bertaubat, saya mohon maaf karena saya sudah meminta sesuatu yang tidak mungkin." Jadi tidak mungkin Allah dilihat secara kasat mata. Umatnya Nabi Musa pernah protes kepada Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, arinallaha jahrah, perlihatkanlah kepada kami Allah secara kasat mata." Apa yang terjadi? Fa'akhadathumus sha'iqatu, mereka disambar bledek, jumlah 70 mati kabeh wonge. Nah, jadi hadis yang kita baca ini kata kuncinya adalah engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Seakan-akan berarti tidak nyata. Ini namanya menta'alukkan benda kepada Allah. Mun gampangane ngeten, Bapak Ibu. Niki apa ini? Air putih. Oke. Air putih. Dalam pandangan jenengan air putih niku nopo? Ya air putih. Ndak, jenengan umpamane nonton ngeten iki yang ada di pikirane jenengan nopo? Ya kena ge ngombe seger kan itu toh. Nah, nek jenengan bicara tentang ihsan, maka jenengan melihat air putih adalah wujud kasih sayang Allah. Alhamdulillah banyu putih sumadyo ning ngarepan, ora usah ndadak nduduk sumur wis bening, ora usah ndadak madai wis ana wadahe. Iki kabeh rahmate sangka Gusti Allah. Nah, berarti engkau melihat seakan-akan air putih itu wujud dari kasih sayang Allah. Artinya kita itu melihat sesuatu lalu dihubungkan kepada Allah. Nah, sesuatu itu bisa benda, bisa ibadah. Engkau bisa beribadah. Bapak Ibu, kula jenengan nalikane salat madhepe pundi? Kiblat. Mripate kon namati pundi? Tempat sujud. Nah, Bapak Ibu, tempat sujude kita kan karpet. Karpete warna hijau ana gambare. Nah, jenengan salat melihatnya karpet warna hijau, tapi seakan-akan panjenengan melihat Allah. Itu yang namanya ihsan. Lu tapi ini kan benda, betul. Kecerdasan Andalah yang akan membuat Anda seakan-akan melihat Allah. Kalau kita bicara secara lebih makro, lebih umum, sebenarnya semua kejadian itu seakan-akan kita melihat Allah. Karena apa yang ada di muka bumi ini, apa yang kita lihat, apa yang kita rasakan, itu adalah kreasinya Allah, itu adalah ciptaan Allah. Jadi kita seperti melihat sebuah harmonisasi alam yang didesain oleh Allah. Nah, nek jenengan saged kados mekaten melihat sesuatu seakan-akan melihat Allah, berarti jenengan pun gadah makom jenenge makom ihsan. Karena Anda tidak berhenti di tempat. Tidak berhenti di tempat. Kita itu kan kadang melihat sesuatu hanya fisike, air putih. Orang yang lebih tinggi akan melihat fungsi air putih. Bakul akan melihat rego banyu putih. Kan beda-beda melihatnya. Nah, orang yang punya makom ihsan akan melihat bahwa ini adalah tajallinya Allah. Pewujudan Allah memberikan peringatan, informasi kepada manusia Tentang adanya Allah. Tapi ini bukan Allah. Nek iki Allah, ya kok kaya Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar kan muni, "Aku Allah." Oh, itu salah memahami ihsan. Karena dalam Islam tidak ada Allah menitis. Tidak ada. Nek jenengan isih percaya nitis-nitis, berarti kayaknya perlu dikumbah urusan akidah. Kan sakniki kan tasih enten wong sing percaya iki titisane Sunan Kalijaga, iki titisane Empu Gandring, iki titisane sapa, dan seterusnya. Nah, menungso dianggap nitis. Terus nuwun sewu, wong Nasrani nganggep Gusti Allah nitis ning Nabi Isa. Lho, ihsan kan seakan-akan kita melihat Allah, betul. Seakan-akan kita melihat Allah, tapi jangan bicara zat Allah nempel pada sesuatu. Mboten enten istilah nitis kados mekaten dalam bahasa agama Islam. Karena di Indonesia ini masih kental, kejawen ya lumayan kental, terus kemudian aliran kepercayaan juga kental. Lah, sayange wong niku kadang ora iso mbedake informasi. Ini informasi dari Islam utawa informasi sangka kejawen, utawa ini tasawuf, iki tasawuf falsafi utawa tasawuf amali. Karena ndak bisa membedakan, endi ana kitabe dianggap bener. Padahal kan tidak begitu. Maka Bapak Ibu, kita hanya bisa mengatakan sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Jadi ketika ketemu sesuatu kejadian, yang kita lihat itu Allah sebagai pengatur. Nggih, jenengan mirsani keadaan kenaikan BBM itu, sing didelok BBM -e apa Pak Jokowi apa Gusti Allah? Ndak, jenengan melihat tuku bensin kuwi kan leh tuku kan bensin. Tapi pikirane jenengan kan mesti gara-gara saiki regane sakmene. Kan ana objeke to niku. Berarti jenengan kan tuku bensin kaya-kaya genah Pak Jokowi, kan ngono to? Lah, kan begitu. Berarti ternyata kita pun bisa mengimajinasikan sesuatu. Wong kula jenengan ngeten, enten kenang-kenangan. Jenengan diparingi baju. Bajune jenengan agem, tapi kan jenengan ngerti kaya-kaya sing menehi kuwi namati panjenengan beto baju niku. Nah, itulah konsepnya. Itulah konsepnya. Jadi orang yang tahu gini, oh, kausalitase iki ana harga BBM mundak. Kuwi berarti kebijakan pemerintah. Itu kita bicara kausalitas. Tapi bicara kejadian bahwa ini yang ngatur Gusti Allah. Kira-kira BBM mundak niku sing ngatur Gusti Allah mboten? Jenengan muni mboten? Harapan sing ngatur presiden. Emang ada sesuatu yang tidak diatur sama Allah? Kan ndak ada. Nah, nek jenengan makome ihsan, jenengan pasti akan menghubungkan itu kepada Allah. Pasti. Tidak ada yang berhenti di makhluk. Tidak ada yang berhenti di manusia, mboten. Lah, mergo kula jenengan mboten gadah makom ihsan, senengane mandek ning panggonan sing mestine durung mandek. Sehingga kula jenengan sering stres. Kula jenengan sering pusing menghadapi banyak problem karena yang kita lihat dan kita berhenti tidak pada pemberhentian terakhir. Niku poin pertama kaitanipun kalih ihsan, beribadahlah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Lah, niki abot, maka ada opsi yang kedua. Fa illam takun tarahu fa illam takun. Tarahu fa innahu yaraka. Ya. Kalau panjenengan tidak mampu untuk menghadirkan rasa tadi, karena tidak semua orang mampu, maka kalau yang kedua ini insya Allah saged. Napa niku? Fa innahu yaraka, Gusti Allah mirsani jenengan. Nah nek niki gampang. Niku nek cara tasawuf naminipun makom muraqabah. Orang yang merasa diawasi oleh Allah. Nek niku saged. Jadi pengawasan kita itu ada tiga. Kata Allah nggih teng surat At-Taubah, wa qul i'malu, katakan wahai Nabi Muhammad, beramallah, berbuatlah sesuatu. Fasayarallahu amalakum, maka Allah akan melihat perbuatanmu. Wa rasuluhu, dan Rasul akan melihat perbuatanmu. Wal mu'minun, dan juga orang mukmin. Nah, kalau makom ihsan ini membahas tentang berbuatlah kebaikan, beribadahlah seakan-akan Allah melihatmu. Nah, ini gampang. Bahkan Quran menyebutnya yang melihat kita itu ada tiga: Allah, Rasulullah, dan orang mukmin. Jadi amal kita itu dilihat oleh tiga hal sekaligus. Dilihat oleh Allah, cetok. Dilihat oleh Nabi Muhammad. Loh, iya Pak, masuk Nabi Muhammad melihat amal kita? Ya. Itu Qurannya bicara begitu. Qurannya bicara begitu. Nah, tafsirannya ada tiga. Bagaimana Nabi melihat kita? Wong kula jenengan hidup beda dengan Nabi. Nabi wonten alam barzah, kita hidup di alam dunia. Lah kok Nabi iso mirsani? Nah, Nabi iso mirsani niku tafsirane enten tiga. Setunggal enten sing ngendikan setiap Anda berbuat kebaikan, setiap Anda beramal solih, maka Nabi dihadirkan oleh Allah secara fisik di hadapan panjenengan. Tapi niki pendapatnya rada kontroversi. Mulane nek jenengan kadang mireng cerita, ana wong pas sholawat terus ngaku ketemu Kanjeng Nabi. Pernah dengar itu? Ketemu fisik loh. Ngaku begitu. Nah, ada yang berpendapat begitu karena Rasulullah menjadi saksi atas amal kita, perbuatan kita itu betul-betul oleh Allah didatangkan secara fisik. Secara fisik. Tapi tidak semua orang diberikan akses untuk melihatnya. Tapi Rasulullah diberi akses melihat kita. Tapi sekali lagi pendapat ini agak kontroversi. Jadi mungkin ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Niku, jadi amal kita dilihat. Makanya seakan-akan Allah melihat kita, ya memang melihat beneran. Nabi melihat kita. Yang kedua, Nabi itu melihat amal kita, yaitu rohnya yang kemudian dihadirkan. Jadi nek cara pendapat yang kedua ini, jenengan ngaji ngeten niki, Nabi Muhammad iku hadir. Tapi jiwanya, rohnya hadir. Nah, rohnya hadir, dihadirkan. Nah, ini pendapat tidak begitu kontroversi. Karena kalau roh kan Allah bisa mendatangkan roh kapanpun. Karena roh kan beda alam. Yang satu alam roh, yang kita alam jasad. Ya, jasad kita, jasmani kita. Sana roh, ya gampang nek niku. Lah ingkang angka 3, Nabi niku dilapori. Jadi setiap ada umatnya yang berbuat baik, umatnya yang melaksanakan perintah-perintah Allah, maka Nabi dilapori. Dilapori, "Wahai Rasulullah, niki." Jadi ngaji ngeten niki diabsen mboten, Pak? Mboten toh? Nah, jangan khawatir. Menurut ini berarti sing ngabsen niku anak buahe Kanjeng Nabi. Terus disetorke ning ngene Kanjeng Nabi. Oh, kae Jumat Pon sing teko wong anu, wong 50. Oh, kae Jumat Legi sing teko wong 30, ngono ana catetane. Ana catetane. Nah, itu diinformasikan kepada Rasulullah. Nah, kalau ini tidak kontroversi. Kenapa? Karena memang Rasulullah itu punya banyak asisten. Ya, banyak asisten dari golongan malaikat tentunya yang akan memberitahu terhadap Nabi bagaimana umatnya yang ada di dunia ini. Nah, dari gambaran tersebut berarti kita sebenarnya bisa, Bapak Ibu, beramal seakan-akan Allah melihat kita. Bukan kita yang melihat Allah, tapi Allah yang melihat kita. Jadi kita itu dadine rada dingklu, rada rikuh. Kemarin itu ada yang menanyakan di media sosial tentang hukum selfie di depan makam Rasulullah. Selfie ning ngarepe makam Rasulullah. Dijawab kalau Syekh Ali Jum'ah, "Nek cara aku bocah kuwi kurang ajar," muni ngono tok. Jawabane ngono tok. Selfie di hadapan makam Rasulullah. Jadi nek cara aku kok kurang ajar ngono. Kandhane Syekh Ali Jumat. Ya ora sopan to, Bapak Ibu. Wong jenengan nggek sowan ning ngene Kanjeng Nabi, lah kok malah selfie-selfie. Selfie-selfie ning ngarepe Kanjeng Nabi. Lah kan Kanjeng Nabi sedo kan ora ngerti. Sing sapa wong ziarah marang Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi sampun wafat padha karo ziarah nalikane Kanjeng Nabi tasih gesang. Nah, jadi kan beribadahlah jenengan kalau berada di Masjid Nabawi seakan-akan Nabi melihat Anda. Kalau konteksnya ihsan kan tadi, beribadahlah seakan-akan Allah melihat panjenengan. Jadi orang kalau merasa diawasi itu, Bapak Ibu, pasti hati-hati. Bagaimana mboten? Kan pekewuh cara jagonge wae mesti kan ngerti toto. Wah, aku jagong ning ngarepe sapa to iki? Terus carane melihat iki ya pecicilan apa ora kan yo ketok to, Bapak Ibu. Jadi di hadapan Allah kan kita jadi lebih beradab kalau kita menggunakan teknik ihsan tadi. Seakan-akan Allah melihat kita. Jadi dari ujung rambut sampai ujung kaki kan diperhatikan sama Allah. Kula jenengan wae sing kadang mboten nganggep nek dipirsani kalih Gusti Allah, sehingga kadang sholat kakean gerak-gerak. Mulane kan nek cara bahasane ulama tasawuf, endi ana wong salat kok kakean obah kuwi nandhake nek wonge ora patek ngurmati Gusti Allah. Mulane, Bapak Ibu, saya pernah dipeseni nek salat kuwi sing tengen sikile aja maleh. Terus nek gatel tahano nganti ra kuat. Aja Allahu Akbar kok maleh gatelen mau apa-apa. Nek ora dolanan yo. Nek ora ana wis ana wae. Jenengan ki nggih madhep sapa? Lah wong upacara mandek ngeten gatel wis ditahan, padahal sing ning ngarepe mung Pak Camat. Ngene ditahan. Kenapa? Menghormati prosesi. Menghormati. Gue upacara, gue gendera kecocok watu lho ada paskibra. Tetep dilanjutke. Padahal gocok geten kabeh. Kenapa? Saya menghormati prosesi. Mbok yo kula jenengan ibadah niku ngoten niku. Seakan-akan Allah melihat kita sehingga kita itu takdim. Maka ada ulama yang mengajarkan untuk kita sebelum sholat itu menggunakan kata ini. Allahu hadiri. Pernah jenengan mendengar itu? Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu mutalliun alayya ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Itu adalah cara menghadirkan hati. Allahu syahidi, Allah yang menyaksikan perbuatanku ini. Allahu hadiri, Allah seakan-akan hadir di hadapanku. Allahu mutalliun alayya, Allah mengawasi setiap gerak-gerikku. Itu diikrarkan. Ben kula jenengan nyadar, iya ya, aku kuwi diawasi Gusti Allah. Aku kuwi dipantau gerak-gerike. Nek wong nyadar ngoten mesti mikir, Bapak Ibu. Mesti mikir. Atine niku luwih longgar, atine luwih halus, atine lebih berkemungkinan untuk hudur, hadir hati di hadapan Allah. Lah nek kula panjenengan sak penake dhewe nggih abot. Mboten saged. Nggih, jadi hadirkan diri kita di hadapan Allah seakan-akan Allah itu melihat dan mengawasi kita. Loh, kalau ini kemudian dipraktikkan dalam lini kehidupan. Lini kehidupan. Maka kita merasa diawasi oleh Allah dalam setiap aktivitas. Wonten kitab fikih dipun ngendikaaken. Mekruh hukume wong adus kuwi wuda blejing. Kan ditakokke, lah napa wong ora ana sing genah, gundulmu ora ana sing genah. Gusti Allah mirsani, malaikat mirsani. Lah kula jenengan kan tidak merasa, setan yo nonton. Dadi kan yo ditonton setan. Apa meneh ning kamar mandi kan setane akeh. Nggih to, jenengan nek ndonga mlebu kamar mandi piye? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Berarti niku kan kerajaan setan kan di kamar mandi. Kerajaan setan kuwi ning kamar mandi. Saiki malah dimulyakno setane, lebokke ning ngene kamar kabeh. Jadi wong kan do nggawa kaya hotel. Hotel ana kamar mandine to. Nah ning omah-omah kan dokoki kamar mandi. Berarti kan ngekeki istana setan. Tapi yo ora apa-apa, butuh nggih. Nggih, butuh. Kamar mandi itu tempatnya setan. Kata Nabi itu tempat setan itu. Lah berarti nek jenengan adus ning kamar mandi terus wudu kan ditonton setan. Mung mergo kula jenengan ora legiwa maka tidak malu. Sehingga dalam fikih apike kon tetep walaupun dhewean kon tetep klambenan utawa kembenan atau yang lain. Itu ceritane. Nah, itu juga konsep tentang ihsan. Meskipun ini bukan urusan ibadah. Engkau dimanapun dilihat oleh Allah. Kenapa orang berani korupsi? Kan merasa ndak ada yang ngawasi. Kalau ada yang ngawasi, Gusti Allah ngawasi, wah ora sida. Kenapa ndak jadi? Karena merasa diawasi Allah. Lho nek sing ngawasi kancane gampang sogok selesai. Nah nggih to. Nek sing ngawasi menungso, alah gampang. Tapi ketika kita bicara filosofi tentang ihsan, kita tidak akan berani karena yang ngawasi Allah. Karena kita merasa diawasi Allah. Dulu itu ada santri itu tidak begitu pintar. Tapi lamun Mbah Yai tindak, santri niku mesti sing dikon ganteni. Akhirnya santri-santri senior kuwi do protes. Mbah Yai, lah iki wonge kan mung standar to pengetahuane, mosok kon ganteni. Terus Mbah Yai ngomong, pengetahuannya standar, tapi imane sing beda. Lha kok jenengan iso ngendikan ngoten? Ya sesuk. Kabeh santriku sing senior wong 20 mrene kabeh engko esuk. Esuk ini ya. Ini kabeh. Terus anu iki sampean tak kei tugas siji-siji, cekelo pitik siji ning mburi omah, sembelih nggon sing sepi ora genah sapa wae. Wong 20 golek pitik ning mburi omah, cekel lunga golek nggon sepi sembelih. Jam 09.00 rampung lih nyembelih wong 19, sing siji rada ora tekan bocah mau. Nganti beduk mulih, lho Mas, wis rampung dereng. Lah kok pitike ora disembelih? Ah kula golek nggon sing ora ana sing ngerti ora ana kok. Lah maksudmu piye? Ah kula mbumpet sing sepi, Gusti Allah ngawasi kula. Sing wong 19 kaget, iya ya. Dhewe berarti bodoh ya urusan iki ya. Wong dipeseni goleka nggon sampean sembelih sing ora ana sing genah babal blas. Lah kok disembelih? Berarti kan ora nganggep nek Gusti Allah ngawasi. Bar niku gek do mantuk-mantuk. Iki kancamu kuwi duwe ilmu jenenge makom ihsan. Mboten namun ilmu ya perilaku. Lah wong kaya ngene iki sing calon wong mulya. Mulane dheweke sing tak kon ganteni udu sampean kabeh. Baru nyadar. Ah itulah ihsan Bapak Ibu. Ihsan yang diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Kita pasti akan hati-hati. Kalau kita mengikuti pola ini, kita pasti hati-hati. Lah meh apa? Meh ngapusi ngerti nek Gusti Allah mirsani, meh selingkuh ya ora ngerti bojone. Kan sing ora ngerti bojone, Gusti Allah kan ngerti. Tetep ketahuan sama Allah. Nah itulah ihsan Bapak Ibu. Nggih. Ngoten Bapak Ibu, pembahasan tentang ihsan intinipun sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah. Nek saged seakan-akan jenengan melihat Allah, tapi mergo niki abot. Yang kedua sing luwih enteng, monggo seakan-akan Allah melihat kita. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi manfaat. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Monggo sesuai jadwal niki. Berapa tadi, 30 menit nggih? 30 menit tanya jawab. Nggih, matur suwun.